Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa fid darin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min thamarati su'idh dhanni. Hari salah saking pira-pira buah wae suudzon hal-hal yang muncul karena suudzon at-tajassusu tai tajassus niti-niti kadang-kadang yang benar-benar demikian itu alasan kita kadang alasan dalihnya seakan-akan transparansi transparansi tapi kadang tanpa sadar kita masuk pada ranah ini suudzon ya memang bagus transparansi itu kalau munculnya dari aturan yang dibuat. Ya, kadang-kadang kita sebagai anggota atau sebagai inginnya ada usulan transparansi. Wa min thamaratin su'idh dhanni at-tajassus fa inna qalba karena atiku layak na'u ora bakal nerima apa ati bidhoni kelantan ati itu selalu mencari kejelasan wa yatlubulan golek apa ati nuntut apa ati at-tahqiq ing nyatakake. Ada sasar praduga itu kemudian ingin mempertegas apa yang menjadi dugaannya maka fayastaghilu mongko ketunggul apa ati ketunggul bitajassusi kelawan tajassus niti-niti nyelidik wa huwa tajassus aidan halimalih kumanhiyun den cegah apa anhu tajassus qala Allah taala wala tajassasu aja niti-niti sira wal ghibatu mongko ghibah wa su'udzan lan su'udzan wa tajassus lan tajassus iku manhiyun den cegah apa anhu ya mengkono kabeh kulun minha masing-masing fi ayatin dalam ayat wahidatin kang siji ayat riba itu ya minadhan inna ba'dhan wala tajassasu wala yaqtab ba'dukum dan seterusnya
Wa makna tajassus itu makna tajassus iku alla yatruka yen ora ninggal sapa wong. Ora ninggal tidak membiarkan sapa wong ibadallahi ing pira-pira kawulane Allah ora ditinggal tahta sitrillahi dalam sak ngisore tutupe Gusti Allah. Jadi orang-orang yang tidak yang dalam tutup Allah ditutup Allah akan hal-hal entah yang buruk, entah yang baik. Tapi dia tidak mau itu, pengennya mengungkap, pengennya memperlihatkan. Walaupun kadang-kadang tidak ada kepentingan pribadi. Kepentingannya adalah supaya orang yang dibuka itu dia merasa puas kalau sudah membuka masalah. Ini kena ayat lain juga itu apa? Ada ayat-ayat apa itu? Orang yang senang film lain terbuka aibnya itu termasuk larangan berat. Fa tawassalu mengko gawe tumeka sapa wong ilal ittilai maring ningali dengan mengungkap tajassus meneliti cara saiki tuntutan akan transparansi. Dengan itu dia akan tahu ilal gawe lantaran sebagai perantara ilal itilai maring ningali keberuh melihat keburukan orang lain wahat kisatri lan nutup lan ngerusak tutup hatta yang kasyifa hingga kabuka lahu kedue wong apa ma perkara laukana kang lamun ana boma iku masturun den tutup anhu saking wong. Laukana lamun ana boma iku masturun den tutup anhu saking wong kana mongko ana apa mastur tertutupnya perkara itu iku aslama luweh nyelametake likal bihi maring atine wong wa dinihi lan agamane wong. Itu tadi kadang-kadang terutama lain kalau misalkan satu organisasi yang harus membuka segala aktivitasnya. Tapi kalau ada hal lain yang di luar itu yang kemudian walaupun kadang kita tidak punya kepentingan, hanya tidak kepentingan itu pengennya hanya supaya orang lain terpermalukan. Dia merasa puas kalau ada orang yang terpermalukan. Waqat madhalan terus kitab wasliwat fi kitabil amri dalam kitabul amri bil ma'ruf bab amar ma'ruf. Apa sing liwat hukmut tajassusi hukum tajassus wa haqiqatuhu lan haqiqate tajassus. Bayanul adari mertelake beberapa udur alasan beberapa alasan al-murahhisati kang murahake memperbolehkan memberi dispensasi murahake fil ghibatin dalam ghibah. Ghibah itu hukum aslinya haram, tapi ada kalanya karena alasan tertentu diperbolehkan. Nah ini ilam rasulai anna husni kelakuan kelakuan itu di dalam yang idalam yumkin iku idalam yumkin nalikane ora mungkin nalikane ora mungkin apa tawasul gawe tumeka tawasul sing bisa wasilah
gawe itu mengko ila gharadin maring sejo sahihin kang sahih. Untuk menuju tujuan yang benar tidak bisa lain fi syar'in dalam syarak. Sahih atas dasar penilaian syarak. Ketika tidak mungkin sampai menuju tujuan yang benar secara syar'i illa bidzikri masawi'il ghairi kejaba kelan nutur pira-pira olone wong liya. Illa bidzikri masawi'il ghairi kejaba kelan nutur pira-pira olone wong liya fa innahu mongko kelakuan iku yurakhasu den murahake apa fihi zikru masawi. Nyebut-nyebut olone wong liya diperbolehkan wala isma la orang dosa iku mujud. Wa zalika uta mengkono rukhsah mengkono yurakhasu fihi. Kemurahan itu di mana? Iku fi umurin dalam beberapa perkara. Dalam beberapa hal, beberapa pokok. Minha iku salah sake umur at-tadallumu tawi nompo penganiayaan. Madzalika utawa anu cara istilah nglapurke tadzallum. Madzalika tadzallum iku kamadzlumin kaya dene wong kang den dolimi. Orang yang teraniaya yarfa'u kang nglaporake sapa madzlum zalamatahu ing penganiayaane zalim wong kang zalim ala insanin ing atase manusa dilaporake ila amirin maring pimpinan to ali maring amir cara hukum ya kehakiman cara liyas taufiyah supaya nuhuni memenuhi sapa amir lahu kedue utawa lahu maring madlum haqahu ing hake madlum agar bagi pimpinan atau hakim kejaksaan hakim supaya kezalimannya diselesaikan biar dia mendapat haknya. Kita tambahan ya saya tidak ada ini. La yumkinuhu karena orang mungkin ing wong madlum. La yumkinuhu karena orang mungkin ing madlum apa istifa'u haqqihi amrih nuhuni haqqi madlum. Nuhuni itu memperoleh mendapatkan secara sempurna. Istifa'u haqqihi amrih nuhuni amrih meroleh haqqi madlum illa binisbati kejaba nisbatake zalim wong kang zalim ila zulmi maring zalim maring penggawe nganiaya. Jadi artinya orang melaporkan suatu penganiayaan entah bentuk apa saja, maka dia tidak bisa untuk tanpa harus tidak dengan menyebutkan orang yang menganiaya dia, tidak mungkin. Aku nak ngandake wonge berarti aku termasuk ghibah. Nah ini dalam rangka tadzallum, penyelesaian masalah kedzaliman boleh. Jadi walaupun orang saya, kenapa kamu lapor? Saya dianyai si A, si B, harta saya mungkin dengan kasus tertentu, misalkan. Saya merasa terzalimi oleh si A. Penyebutan A
orang yang zalim itu tidak apa-apa. Walaupun orangnya di depan masih dalam laporan itu boleh. Jadi ghibah yang karena atas dasar melaporkan suatu permasalahan hukum itu boleh. Qala Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna li sahibil haqqi maqalan. Inna li sahibil haqqi sak mikir wong kang duweni hak maqalan ana ucapan. Wa anhu dan saking Nabi matlul ghaniyyi dzulmun. Matlul ghaniyyi tengen ngendi-ngendine wong kang sugih iku dzulmun zalim. Diutang tak bayar-bayar. Padahal dia sudah mampu. Dilaporkan, Pak, saya punya uang tempat orang. Dia sudah kaya, tidak mau siapa orangnya, si A. Nah, itu pada nyebutkan nama. Nyebutkan nama itu boleh dalam rangka tadzallum. Wa min halan iku sangat saking umur sangat saking perkara sing boleh riba, bolehnya menyebutkan keburukan orang lain. Al isti'anatu tawi jaluk tulung, minta pertolongan ala taghyiril mungkari ngetase ngowahi perkara kang mungkar. Waradil asilan nolak wong kang maksiat. Ilaman man jimli ya manhiyun ila manhiyin manhi ora jimli ila manhaji sholahi maring dalan kebagusan dalam rangka merubah kemungkaran, nolak wong kang maksiat. Itu boleh dengan menyebut si A si B-nya. Tapi sekedar tahu, tidak terus menyebutkan, tapi dengan nambah-nambahi perilaku buruknya itu sudah termasuk cara wong bablasan. Cara bodoh orang itu takon untuk apa pasar? Untuk apa yuk? Kira untuk iwak, untuk iwak. Wah, nih kono perang-perang. Cerita corona atau macam-macam kakean. Untuk iwak wetit barbar ngomong tambahin. Wa min halan iku setengah saking a'dzar udzur alasan di mana boleh ribah. Al istifta'u utawi jaluk fatwa, jaluk petunjuk, jaluk fatwa. Kama yaqulu kaya oleh ngucap sapa wong. Kama yaqulu kaya oleh ngucap sapa wong lil mufti waring wong kang fatwa, wong kang ahli fatwa. Ucapane wong orang itu mengatakan dolamani abi, dolamani dolim ingsun sapa abi bapak ingsun au zaujati atau bojo wadon ingsun au akhi atau dulur ingsun. Minta petunjuk. Idza lam yufid tidak kena boleh menyebut orang, menyebut nama sebagai ghibah, sebagai bentuk zahirnya ghibah. Ketika minta fatwa itu pun idza lam yufid nalikane ora maedai apa al ibhamu nyamarake. Buat awit takridu tegese meliringi itu dengan kata-kata yang samar, sindir, nyindir. Artinya orang itu didolimi oleh seseorang dan tidak perlu menyebutkan nama sudah bisa
dipahami, tidak harus menyebut nama. Tapi kalau tidak ada faedah, tidak bisa memberi faedah dengan kata-kata yang samar, kata-kata yang bias, tidak bisa memberikan faedah kebenaran dan istiftaknya, makanya boleh hanya menyebutkan nama. Itu di antara alasan. Wa dzalika tamkar istifta. Iku lima karena dawuh. Iku 5 karena dawuh ruwiya kang den riwayatake mak. Karena adanya satu hadis yang diriwayatkan an Hindin saking Hindun binti Utbah. Ana saat Hindun iku qalat matur sapa Hindun lin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Abu Sufyan rajulun syakhihun la yutini ma yakfini ana waladi. Inna Abu Sufyan asalna Abu Sufyan iku rajulun mulanang syakhihun kang banget bakhile, sangat pelit bojone iku Abu Sufyan. Jadi akhirnya mereka itu masuk Islam. Hindun itu dulu yang ketika karena saudaranya yang mati dalam perang Badar oleh sahabat Hamzah, maka ketika dalam perang Uhud dia ingin balas dendam, akhirnya menyewa orang namanya Wahsy untuk membunuh Hamzah. Akhirnya Hamzah terbunuh, dedel-dedel itu perutnya, hati itu rokok itu kunyah-kunyah, Hindun itu. Sampai Nabi itu melihat terondak tegel karena melihat jenazahnya yang sangat parah. Itu Hindun itu. Tapi akhirnya toh masuk Islam. Akhirnya masuk Islam. Jadi Allah itu cara wong mungkin kan ya Kanjeng Nabi itu misalkan mangkel ya wajar aja namanya pamannya sendiri yang dibunuh dan dengan cara yang keji semacam itu. Walaupun dalam perang, tapi kan mestinya perang itu juga ada aturan, tidak boleh membunuh dengan yang keji, itu tidak boleh. Tapi itu nyatanya Allah memberi hidayah pada Wahsy itu. Wahsy itu sampai Nabi yang membunuh Hamzah itu, sampai Nabi sendiri melihat kekejamannya itu, sampai Nabi tidak Wahsy. Akhirnya kan Wahsy itu masuk Islam juga itu. Ya ketika masuk Islam itu Nabi bilang, aku rasa ngetok terus tidak sah kelihatan saya, karena kalau saya melihat kamu itu bayangan saya masih paman saya itu yang kamu bunuh. Akhirnya diodel-odel dengan Hindun itu. Jadi perasaan Nabi itu sangat dalam merasakan kematian. Sampai akhirnya Wahsy itu sampai Nabi, ya ada riwayat menyebutkan ya hanya sekali itu. Setelah itu tidak pernah muncul di depan Nabi, karena Nabi tidak ingin melihat supaya tidak ingat lagi peristiwa kematian Hamzah itu. Sampai Nabi perasaan begitu, toh nyatanya Wahsy diberi petunjuk Allah Ta'ala mendapat hidayah masuk Islam. Sementara orang yang dekat dengan Nabi, walaupun dalam banyak ulama menyebutkan beliau itu iman, tapi walaupun tidak menyebutkan syahadatnya Abu Thalib kan, walaupun beliau meyakini Nabi itu agamanya benar, tapi beliau tidak menyebutkan syahadat. Bapak Nabi seperti apa, pengennya seperti apa, karena pembela Nabi yang luar biasa, pengennya untuk menyatakan syahadat, nyatanya tidak. Jadi artinya apa? Bahwa Allah itu bisa kersane. Allah itu bisa kersane. Nah, kadang-kadang kita tidak boleh, walaupun orang kelihatannya buruk dan kita seakan-akan perkiraan pikiran kita atau hati kita, wong kaya ngono iki di ngapura pangeran, wong kaya ngono iki iso dadi wong apik, tidak boleh. Kalau Allah menghendaki itu tidak ada yang menghalangi. Fa'alul lima yurid. Sama ini Hindun Abu Sufyan ini sama, gubernur Mekah Abu Sufyan.
Inna Abu Sufyan rajulun syakhihun kang banget bakhile. La yutini ora aweh sapa Abu Sufyan ingsun ora aweh mak ing perkara yakfini kang nyukupi apa mak ingsun. Abu Sufyan itu tidak pernah memberi nafkah pada saya untuk kebutuhan saya. Ana yo ingsun wa waladi lan anak ingsun. Ini anaknya bentuk dhamir mufasil yang memisah antara dhamir mutasil ketika ingin diatofkan. Yakfini ni nyukupi ingsun tidak boleh terus wawaladi tidak boleh, harus dipisah dulu dengan dhamir mufasil. Atau bil dhamirin mufasil wa in ala dhamirin mutasil atau bil dhamirin mufasil. Ini yakfini ana wa waladi kayak anak saya. Untuk ana wa sapa misalkan. Apa aku tu ana to mongko kena ngalap ingsun hu ing mayakfini. Ana to kena jipuk ingsun ing mayakfini min ghairi ilmi saking tanpa ngertine Abi Sufyan. Yo jare kanjeng Nabi, kula iki mboten nate dicatu kalih bojo kula. Bojo kula niku bakhil, dompete gawa terus. Dompete gawa terus sampe kula saged kula nglimpe nek PHB turu kula buka dompete kula jipuk duwite. Kula damel blonjo kangge kepentingan kula lan anak-anak kula. Sampai segitu dilaporke hati-hati ya. Dompetmu kalong berarti berarti aku termasuk bojoku ngerti hadis kanjeng Nabi. Jipuk pintar jipuk dhewe. Catune kurang. Dewe pakola moko dawuh kanjeng Nabi khudhi ma yakfiki wa walad yakfiki wa walad daya wa waladiya. Gawa ya tulisan apa ya beri deh. Ono kafe. Oh iya bener. Wa waladiki. Oh iya ngono ya. Wa waladiki. Khudhi ngalapo sira wadon mak ing perkara yakfiki kang nyukupi apa mak ing sira wa waladiki lan anak sira bil ma'rufi kan bagus. Tak apa-apa kowe njupuk kang kebutuhan kowe lan kebutuhan anakmu dengan cara yang bagus. Baik maksudnya cara blonjo rentak pira butuhe 50.000 duit ana 100.000 ya sing 50 bilek gitu ngene kan bil ma'ruf. 100 kanggo liya-liyane prembet. Fadzakarat mongko nutur sapa si Hindun asyukha ing kebakhilan wa dzulma lan zalim nuturake laha zalim laha maring Hindun wali waladihalan maring anak Hindun. Jadi melaporkan kejadian itu dengan menyebut suaminya. Tapi walam yazdurhu hale orang nyegah sapa nabi ing yajurha. Walam yazdur hale orang nyegah sapa nabi ing Hindun anjen Nabi alaihissalam orang nyegah. Artinya ketika Hindun menyebut nama suaminya yang berbuat zalim, Nabi membiarkan. Itu artinya berarti dibolehkan. Walaupun ada dasar aslinya nyebut keburukan orang lain adalah ghibah, tapi dalam rangka istifta boleh. Idza kana krana apa qasduha sejone Hindun iku al istifra'u njaluk fatwa, njaluk pendapat. Tapi itu sekedar ini contohnya kan sekedar bojo kula niku wong sing medhit ngene-ngene pun ora tambah-tambah liyane. Cerita liyane sing elek-elek kabeh. Ya ndak boleh. Wa min halan iku setengah saking aqdar. Alasan-alasan yang membolehkan ghibah
Tahdzirul muslimi utai medekake wong muslim, mengingatkan, memperingatkan orang muslim minasyari saking Allah, keburukan. Dalam rangka memperingatkan keburukan. Kama idza alimta kaya oleh nalikane weruh sira. Kama idza alimta kaya oleh nalikane weruh sira min insanin saking manusa. Meroh dororon ing bahaya. Ada orang yang bisa menimbulkan bahaya. Fahadarta mongko meden-medeni sira. Fahadarta mongko meden-medeni sira syahson ing awa-awaan minhu saking insan. Minhu saking insan. Jadi ana wong mungkin perilakunya terkenal buruk. Kemudian dia ada orang, kita melihat dia itu mendekati si A, orang baik. Biasanya kalau dekat orang itu nanti mbuh ditipu, mbuh mungkin diperlakukan seperti apa. Nah, itu kemudian ketika itu dia pergi, dia kan cepat-cepat wong kowe. Itu bahaya. Wong sering berbuat yang tidak baik. Berdasarkan kenyataan banyak sering berbuat keburukan. Jadi kita mengingatkan dia supaya tidak dekat-dekat atau tidak berteman dengan orang itu termasuk boleh. Tapi kalau jelas orang itu pembuat keburukan, wakal muzakilan kaya dene wong kang bersihake awake yat anu kang nacat sapa muzaki fi syahidin dalam syahid. Dia mencela syahid idza suila nalikane den takoni sapa muzaki anhu saking syahid. Saksinya, saksi ini begini dia punya perilaku begini. Nah ini termasuk dalam rangka memberikan kesaksian supaya orang terhindar, boleh. Wa kadzalan kang muzaki al mustasyaru utawi wong kang den jarui rembug. Wong kang den jarui rembug diminta pendapat fit tazwiji dalam rabi. Ojo takon kancane. Iki jane Fulanah atau Zainab kayak gitu. Aku tertarik, aku harap tak cepaki. Merasa perilaku buruknya ditunjukkan. Boleh itu termasuk. Jadi ngorek apa? Melihat kekurangan dari orang yang ingin didekati untuk dinikah itu boleh. Nah sampai dalam fikih sendiri kan kena sampai boleh melihat bagian dari tubuhnya itu kan tangannya karo wajahe. Wa ida il amanati lan nitipake amanat. Lahu maring mustasyar. Wa ida imati lan nitipake amanat. Lahu iku kudu mustasyar, orang yang diminta rembuk, diminta musyawarahnya. Ayat kuro to yen nutur sapa mustasyar. Nuturake ma ing perkara ya'rifu kang ngawruhi sapa mustasyar ing ma. Yastasiru kang ngawruhi sapa mustasyar ing ma ala qasdin nuskhi ing atase nejo aweh nasihat.
takon kancane arep nyepaki cah wedok ora sah kuwi. Ana apa to? Kok ember ngomong rono-rono senengane kaya ember suarane. Senengane ngobrol rono-rono. Tapi ngono kuwi ya. Ora cerita. Ana wong ya bojone ya ngono kuwi. Wong wedok iki senengane ngobrol ngono kae. Suarane banter ngobrol seneng. Rono-rono ngobrol. Ana wong ngrasane. Bojomu kok anu ya, akeh koncone. Rasane akeh koncone. Maksudnya ngobrol. Ya ora apa-apa ya, tapi aku seneng. Asalamu itu. Aku nak kapan aku ciri khas iki tak seneng ya. Tapi kadang-kadang ono gaya yang membuat dia tertarik. Iki ciri khas ngono tak seneng ya. Ora urusan dadi ember. Berarti jodoh. Lil mustasyiri ala qasdi nusi nejo nasihati lil mustasyiri maring wong kang njaluk musyawarah, njaluk rembug. Tujuannya hanya untuk menunjukkan saja. La ala qasdil waqi'ati ora ing ngatasé nejo ngrasane waqi'ah padha ribah menjatuhkan. La ala qasdil waqi'ati ora ing ngatasé nejo ngrasane. Wa min halan kusangasange akdar di antara alasan boleh ribah ayakuna uta yen to ana al insanu sapa manungsa iku al insanu iku ma'rufan ayakuna uta yen to ana sapa al insanu manungsa iku ma'rufan den werwi bila qobin lan laqab lan julukan nama sebutan yuk ribu kang aweh weruh apa laqab yuk ribu kang aweh weruh to kang ngetokake menjelaskan, memperlihatkan apa laqab an aibihi saking aib utawa cacate insan. Kal araji kedene pincang. Dene tanglet. Apa? Daleme si fulan ini. Kira iki yo RT iki puran pundi. Mun sewu sing mlampahi. Sing mlampahi rada arep itu dalam rangka atau dengan lakop sing dijuluki ngeten ala undang-undangane gento iki lho. Undang-undangane gento oh niku daleme nika. Dilakop ma'ruf bilakop kal araji kuwi dene wong kang pincang wal a'masyi lan wong kang rembes mripate perontoke banyu terus rembes pala haraja mongko ora ana dosa iku mujud fi dzikrihi dalam nutur aib nutur cacatnya tadi li darurat ta'rifi krana darurat aweh weruh darurat karena ingin menjelaskan dalam rangka memberi penjelasan. Wali anna dzalika lan karo sak temene mengkono lakop julukan. Wali anna dzalika lan karo sak temene mengkono lakop iku kot sorot temen ana apa dalik iku bi haitsu la yakrahu kelawan sekira ora sengit ing dalik ing lakop iku bi haitsu la yakrahu kan sekira ora sengit ing lakop sapa sahibu wong kang duweni lakop lawa alimahu
ngaweruhi sapa sahib ing lakop. Nek sing dijuluki iki krungu, dia ndak marah. Karena memang itu julukannya di kampung. Ba'da angkat soro sause oleh temen wis dadi sapa sahib. Ba'da angkat soro sause oleh wis dadi sapa sahib, dadi iku masyhur terkenal bihi kelawan aib lakope maksudnya. Cacat yang sudah menjadi julukannya. Cara kira ono ngomong senengane ngomong tapi akeh ngarange. Jadi cacatnya dhek. Sendan sih. Siapa no? Umuk lho. Oh ya ngomongnya saya sering ngomong. Tapi kalau ya biasa. Wis masyhur. Naam ya bener. Ya bener. Li darurati ta'rif. Atau la haraja kan, la haraja. Naam ya bener ora dosa, ndak apa-apa menyebutkan cacat karena itu menjadi ciri dan itu tidak membuat orang pemilik nama itu marah. Tapi in wajada lamun weruh lamun nemu sapa wong. Namun demikian naam dan seterusnya ini bahasanya yo bener ora apa-apa tapi namun demikian in wajada lamun nemu sapa wong anhu saking lakop julukan nemu makdilan ing nggon ngalih. Ada bahasa lain yang bisa digunakan tidak menggunakan julukan itu tetapi bisa memahamkan. Wa amkanahu lan mumkinake apa makdil ing wong. Wa amkanahu lan mumkinake apa makdil ing wong mumkinake at-ta'rifa ing aweh weruh. Tidak harus menyebut cacatnya tadi walaupun cacat itu sudah masyhur. Kalau bisa menggunakan kata-kata lain untuk memberitahu. Wa amkana ulan mungkin aga pemakdil ing wong at-ta'rifa ing weruh bi ibaratin kan ibarat kan ungkapan ukhra kang liya ya bahwa mongko ta'rif utawa bahwa mongko mengkono makdil kena iku aula luwih utama. Maka menggunakan kata lain atau ungkapan lain yang tidak menyebut cacatnya lebih baik. Walidzalika lan karena arek mengkono aula atau in wujidai yuqalu den ucapake lil a'masyi kedhe wong kang rembes apa sing ucapake al basiru wong kang weruh yang menggunakan kata basir udulan karena ngalih an ismin naksi saking aran cacat utawa saking jeneng cacat, jeneng kurang, artinya penyebutan yang mengarah kepada cacat. Ismin naksi jeneng kurang, jeneng cacat. Ya orang dikandake akmasih tapi dikandake kata basir. Kata-katanya kadang-kadang macam. Tapi kalau orangnya lebih senang dengan menggunakan bahasa umumnya ya kadang-kadang ya
Nabi sendiri juga pernah itu. Maka ketika ada Nabi menyebutkan ada Dzulyatin, sahabat Dzulyatin, wong sing duwe tangan loro. Semua orang punya tangannya dua, tapi maksudnya wongnya tangannya dawa. Jadi ukurannya tidak sama dengan umumnya. Contoh ini panjang tangan yang pencuri. Tapi maksudnya itu ya kebetulan dia itu terkenalnya tangannya agak panjang. Atau lagi ungkapan Nabi apa itu? Dalam istilah apa itu? Orang yang tinggi itu dalam bahasa tertentu kan disebut tawilun najah. Wong sing cangklongane pedang dawa. Isine apa? Untuk tempat pedang senjatanya panjang. Oh berarti nuduke wonge dhuwur. Ya wong cendhek cangklongane dawa ya ora mungkin ngasrah lemah. Tawilun najah. Pengungkapan. Wa min halan iku setengah saking a'dzar di antara boleh ghibah ayakuna ta yen ana sapa wong sing dirasani wong sing dighibahi iku mujahirun wong kang ngedengake mempertontonkan memperjelaskan bil fiski kelawan fasik. Jadi wong sing tukang gaweane elek tapi dia seneng terang-terangan minum-minuman wis ra isin-isinan dia mutadzahiran tegese kang ngetokake bihi kelawan biski. Jadi umpama kita itu menyebut keburukannya, menyebut dia dengan keburukannya itu tidak apa-apa, supaya orang juga menjauhi dari hal itu. Wala yukrahuran ora dimakruhake. Apa ayat kura yang nutur apa ayat kura yang nutur sapa wong bihi kelawan fiski atau mujahir bil fiski ta fala ghibata mungkar ana ghibah iku mujud lahu kedue wong. Jadi ketika kita menyebut perilakunya itu tidak termasuk kategori ghibah. Bima kelam perkara ya tadhaharu kang ngetokake sapa wong sing mujahir tadi itu bihi kelawan ma. Kadang-kadang karena orang-orang yang perilaku buruk tapi terang-terangan. Bayanu kafaratul ghibah itu mertelake kafaroe ghibah. Tebusane ghibah kemarin. Nah, kalau kita ghibah itu kita punya dosa dengan Allah Ta'ala. Nanti bisa amal baik kita ditransfer pada orang yang kita ghibahi. Nah ini untuk nebus ghibah apa? Supaya kita dosa itu tercukupi. I'lamur annal wajibah rasul annal wajibah satane wajib alal mutabi ngetahe wong kang ghibah. Ghibah ki sing ghibah kalau sing dighibahi itu bahasane padha mutab. Alal mutabi ing wong kang ghibah iki sing pelakune wajib ayan dama yen to getuni sapa mutab wayatu balan tobat sapa mutab. Ayan dama yen to getun menyesal sapa mutab wayatu balan tobat sapa mutab wayata asafalan susah nyusai mriyatine kudu susah ning ati ra iso gawe-gawe kudu gelane susai nyusai alama ing perkara fa'alahu kang agawe sapa mutab ing ma menyesali memprihatini apa yang telah dikerjakan. Wah aku kok ngrasani si A liyakhruja supaya metu sapa wong min haqillahi saking hakullah subhanahu wa suci Allah. Pertama dari hak Allahnya
harus ada penyesalan. Yang kedua summa yastakhillu nuli njaluk halal sapa mutab. Njaluk halal awal mutabai padha. Iki sing wong sing dirasani. Padha tulisane sama teh. Sing dhuwur sing ngrasani, sing isor sing dirasani. Al mutaba ingkang den rasani liyakhillahu supaya ngalalaki liyukhillahu wa halla yukhillu. Nah ya khillah itu ibadah ahalla yukhillu liyukhillahu supaya ngalalaki sapa mutab atau sing isore ing mutab dhuwur sing dirasani ing sing ngrasani ya. Bayah ruju mongko metu sapa mutab sing dhuwur sing ngrasani metu mimadlamatihi saking kezalimane mutab supaya keluar dari perbuatan kezalimannya. Tapi jaluk halal mau cara bodoh halal bihalal. Kalau jaluk halal itu so, aku apa suruh. Aku tahu ngrasane kowe ngene-ngene. Kowe tahu jebuk duit. Ya kowe ingkodaro. Ingkodaro lamun kuwasa sapa wong alaihi ngetase ikhlal, njaluk halal. Walam yahsalan ora wedi sapa wong mahduron ing perkara kang den wedeni. Maksudnya orang tidak menimbulkan fitnah. Aku nek terang-terangan jaluk ngapura, saya menyebutkan kesalahan saya, wah jadi fitnah besar. Kok jaluk halal aku tuh ngerasani kowe ya. Tak ngomong ke apa? Aku tak rasani tau nyolong duit masjid. Wah, jadi fitnah ya. Nek ora jadi fitnah, oh ya ora apa-apa, sedengane wong ngomong. Tidak apa-apa, tapi nak perkiraan kita malah justru menimbulkan fitnah lebih panjang. Ya rasa jaluk halal. Wis dongake wae. Iki illam yasa mahdhuran. Wa qala Hasan dawu sapa Hasan Imam Hasan Basri napa mbok pilih. Yakfihi cukup ing wong sing ngrasani. Cukup apa al istighfaru njalukake ngapura. Dunal istighlali tanpa njaluk halal. Selak apa jaluk ngapura, rasa njaluk halal. Halal ini maksudnya halal harga dirinya yang dibicarakan, bukan halal materi. Kalau halal materi ya wajib. Wafil hadis yang ikutan dalam hadis ayat jizu ono to apes sapa ahadukum tidak mampukah salah satu dari kalian sapa ahadukum salah suci sira kabeh ayakuna yen to ono sapa ahad iku ini ono iku ka abi domdomin kaya abi domdom karena ono sapa abi domdom iku ida kharaja nalikane metu sapa abi domdom mim baiti saking omah abi domdom qala ketika dia pagi-pagi keluar, dia ngomong, Allahumma ya Allah inni sak temen ingsun iku qad tasaddaqtu temen sedekah ingsun. Ya Allah aku telah mensedekahkan biirdi kelawan kaperwiran ingsun harga diriku alan nasi ngene manusa. Aku tidak peduli harga diriku akan dicibir, akan dihina oleh manusia. Saya rela. Aila atlubu dise ora bakal nuntut ingsun. Madlamatan ing penganiayaan fil kiamatin dalam dina kiamat. Wis wong sing elek-elek kula pun kula ridho. Cuk ben mboten ajeng kula tuntut ten akhirat. Min ahadin saking wong suci. Wala ukhasimhu lan ora bakal madoni to. Ngajak pertengkaran sapa ingsun hu ing ahad dina kiamat ora mboten ajeng masalah kemun
lilo kalau diunek-unek ke wong. Dirasani ya elek-elek. Tapi walai seorang ana pal muradu kang den karepake iku ibahatu tanawuli irdihi. Menangake merkoleh kaperwirane. Menangake merkoleh kaperwirane bukan berarti dia memperbolehkan penghinaan terhadap dirinya, ndak. Artinya nek ono wong elek-elek kula ridho bae. Saya tidak akan memperbolehkan. Bukan berarti dia memperbolehkan perbuatan itu. Balil afwi balik ngapura ala jarimatihi ing atase dosane wong, dosane ahad. Wong sing elek-elek. Wa qala Rasulullah sallallahu Allah taala khudil afa wa'mur bil urfi wa'rid 'alal jahilin. Khudh ngalapo sira alafa ngapura, ambillah pengampunan wa'mur perintah bil ma'ruf bil urfi kan bagus wa'rid itu ya. Data kumalafa ayat ini ayat Quran. Wa'rid lan mengwasira 'anil jahilin saking pira-pira wong kang bodho. Artinya orang usah dipogawi bahasanya, ora usah diurusi teman-teman wong sing ora ngerti. Wa fil hadis lan iku menurut hadis ana Jibril saat temen Jibril iku kala dawuh sapa Jibril lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha saat temen Allah iku ya'muruka. Iki tafsirane khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Jadi waktu itu ada seorang sahabat tanya pada Nabi maksudnya ayat ini gimana? Khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Nabi ditanya ini loh, tidak langsung jawab. Wah, aku ora ngerti. Tak takoke si Jibril. Jibril piye? Maksudnya, wah kalau mboten ngerti kan Nabi, tak takok pangeran riyen. Akhirnya Jibril diberitahu Allah dan Jibril menyampaikan kepada Nabi, oh niki karepe ngeten kanjeng Nabi. Innallaha ta'ala ya'muruka. Innallaha ta'ala iku ya'muruka perintah sapa Allah ing panjenengan antafu yen to ngapura panjenengan, memaafkan. Aman saking wong dolamaka kang dolim sapa man ing panjenengan. Allah memerintahkan jenengan seneng ngapura wong sing dolim. Wa tasila ala nyambung panjenengan. Menyambung man ing wong kota akaka medhot sapa man ing sira medhot silaturahim. Menyambung persaudaraan. Wa tu'tiyalan paring panjenengan dan engkau mau memberi man apa terlihat? Man? Haramaka. Itu saya kok rahimaka. Clear. Haram bener haramaka. Waktu tiaman haramaka kang ngalang-alangi sapa man ngalang-alangi maksudnya ndak pernah atau nutup kena nutup haram. Jadi tidak orang yang tidak pernah memberi. Engkau mau memberi orang yang tidak pernah memberi pada kamu. Haramaka itu ngalang-alangi sapa man ing sira al abatu sadisa wallahu